Yuk maju maju. Yuk serang. Terus serang. Maju. Ah. Wah. Jeneng telepon ben siapa jeneng jelek yo iki. Halo. Joko kenapa jane? Ning aku omah mbok piye? Napa jone? Nah, amane napa ganggu boen nek turunan iki mau ganggu. Wis ngene hari kene bae suwe no nyaru ben apa nyaru. Iya suwen. Ya. Nuwun. Monggo. Kenapa jadi bukan kaplak? Bingung boy. Apa bingung iki laku sini opo? Kenapa jadi apa ganggu pun aku nunggu rasa lah rasane kok. Nunggu rasa apa yang mau temen nunggu rasa. Mbok maju tua dalah jujure nombor. Kenapa? Kayo. Mumet yakin apa? Dari mumet kan ibu mumet mani tambah mumet. Mikir apa? Oh, enggak. Kamu mikir apa gawe nang terus kok cuma gembo. Iya. Tidak ditanggung. Kamu kurji. Keluar nonton keluar. Kaplak ya gembo. Ya, saya baru bingung yang kena loko kamar ini. Jadinya mari aku ngopi. Kopi lagi ngomong tuh kopi. Karena anak kopi. Ya. Harus dirasakan kepada karo itu mungkin agak nasi yo karena kayak tapi kalau nana gue membedakan suka tangi yo ini materi pada mat kerja ini loko paling jendela aku loko ngomongin kan ya baru bau ya tadi dongnya bukan pengen di masa depannya indah yo bukan masa indah mau jenenge kowe berharap ya sebetulnya jauh dhuwur. Ya dhuwur. Mate ya bahasane sing mandan kuwe lho. Kalau kabeh wong kan indrak yo. Kepengin kaya kowe, Mbak. Kenapa kok pengen? Yo, ya kepengin tapi kan yo ya mriki berjalan peng aparane ngetut nabon. Ya panane iki dilakoni disit iki kowe. Ya mbung kono kepiye ya mbung. Oh, gawe ayo. Ngendi sih kok iki lak ngono iki. Oh, ngendi sih? Ngarang ya nanggo muncul pengen ngono pasti pengen mbok ya pengen sih ya pengen tapi kan jeneng garane kayak pasar kadang kayak apa anggar jero aja ngomir lu pengen kayak hadire lone wis jero ngomong pane bese ya yo lang kok ngimpi kok ngadeng-ngadeng Kumuyong. Wong ge jenenge ora kenal wong ana wong tua ngomong. Baru tuntun no. Beres. Lunyu. Beres itu mana dari wangi. Wong mangan, wangan apa? Si monggo bojone dembani apa? Dembani waktu. Wah, dembani apa? Dembani apa? Wong ana bojone sangane gede apa? Ngempani bojo. Engko anake sekolah wis gede, dua anak sekolah butuh biaya. Aja jalan-jalan lah mana bae sing kepingin carane kok. Bocah-bocah kok. Oke sing dowo sing manon wong tua. Cekane kowe. Wah sudah no yo ora. Udah ndere wangi kan Mas kan wong tua. Sulunya yang mangan lah. Pangan. Kono yo. Ora tak bae rokok mengko. Ora tak bae pulsa mengko. Utang sampeyan nyarutang. Kalah. Nyarutang ramane kae kabeh iki. Kesel ki nggo adine itu adi. Adine foto dana. Bocah kepingin sih coba kok sangat tengir kok. Mereka sing apa andro bae nak. Kopi apa gawe apa nah. Kopi ada duit namanya lagi. Darah sing ada duit. Wis mbok bagian sing duwe wet. Anggere dibagi ora teng deres besak kok ada mangan apa. Dia sing dhewe terus bageni mbok ngapa sih? Oh, ya bener-bener bageni menek-menek ora. Dosa
bolong. Enggak nambah beban Rika lah, kayak kopi kak. Kopi. Wow, bos ya. Berisik kok kopinya ngeruming banget. Kalat iku kok. Kowe kalat. Ngono kan kalat kowe. Kowe tak nggak nyamperin aneh kok. Beri. Oh, ono kandang sedina. Kan apa nih? Ora. Ora. Ono kandang sedina to. Kadang-kadang. Asli ayu kok. Wis marai kuwi yang wing. Iya. Kok lagi ngono tuh udah Jadi cocok. kaki sih. Kadang-kadang dhewe. Wong kirike batirinya iku ya. Wes mau bodo-bodo nang arep. Gak kopi nggak ya, nggak kopi nggak. Ya kadang betul sepi banget ya. Terus awan masih sepi. Ya sabar, kung jenenge wong dodol ora kainan nang orane. Kok mesti tuku? Ya wis lah nganteni bayi dan wong putih. Karya mana sih bermaring di yo jam 9 lagi aku gawe yo malah nur bermangkat kang lagi udah bermangkat parah nih bayu main yo jen Kenapa ibu ngomong? Isinya mau main pakai anaknya nyoba bingung kadang-kadang. Iya. Larang belum. Wah, yo ini geng tahunan nggak tidak amas. Awane mulai kuwi. Dari sing manut. Ah, lemun manut kan daras ya mangan. Ya rumah tapel-tapel. Lah ya mangan lah. Gelemen. Kayak manduri kayak. Dan pribadi ngene iki. apa Biasa. gogop yang janap marani kang anu kayo pemangkat gawon tok yang gelar loyang oh Bisa ngono makan ora. iya sih yo anak kopinya borak weh Kecang-kecangnya kecang. ya wes Lah lagi kopi lo. jangan kopi goreng jekin ini gue masam terang apa Iki lho mau Teman disukin iki. Ngono kayak kopi. Bukan main daras. Belum napik poin. masa udan tapi lah kopi lu pribadi tuku nanti tuku Kuwi ngono warung bumi gue. sana Dari ngomong boy ngomong ini kopi. ya ulah masa mau tuku tuku sana Mana pribadi makat. makan ya wes sana Pinggir tanpa jagongannya ya jagongan ya telu. Kok jujukna? sing bokat ya Bukat gue. ya ta Kok jujukna bae Pak. pribadi Assalamualaikum. Salam. Kok Salam. kopi kan buka. Kopi terus berat ya. Ada kayaknya ya. Oh iya. Duitnya nang mana? Terus kan. Mbak, saya jalan kopi terus ya. Perlu mana gimana? suwen Yuk. Wih. Aku lagi banget. Cara tuh ngomong broyu. Gede banget. kopi yuk Aku sih bakal lagi pancen. oh betul iki nyoba Kok mulane? jenis apa Ya gue bocah ngomong ya. Ini enak kok. Lu cocok banget nang Anu lagi ngomong. ana iki ora timbu yo Iya. wis gedong wae Tapi kepotaan padaku barengan neng. Lah ya apa beneran kayak aku medangi lah. nggih Disukin sing ngomong boy. ora apa tenang suasana kan enak anjing Enak. Ngomong yo terus penting kok bedoi man. Iya mau bedong. Mau bedong sih kok. Bedong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas ki sok endi? Nenek piye? Pejam piye? Tembok kok njere koyo. Iya, ngono lho sobat nang koyo kenangan. Ya Mas ya. Kiri malah saya mau di tendi. wis ngolah yo kondisit Loh, kenapa sih? Beda beda sih yo Mas. kondisit Jadi aku nek apa kenalan diri gue, kenalan ngomong diri bau kopi lagi banget gitu. Lah mau kenalan ben Nah, apa sih dia malah? Suen gitu lah. lo kalau delok nomor tok yo apa lah kok kenalane nang ae HP Aku nama HP. ibu yo catet gawe Pak tulis bae Ngomong HP-ne kok itu harus digawe. lah
Pakai catat ngene lho. Mbok arane sisan kan ngerti. Arahnya siapa sih? Arane siapa? Yo ora nek kono. Akhirnya penye gue ya. Iya, gua kenalin ini dari WhatsApp bola ya. Video. Lah tapi kan kayak gini kenalan nomornya pira. Nomornya kebayang kenapa Wes, gue. nomor nyong lah, nomor nyong ya. Mau di WA Nomor nyong mana? disit. Jadi ajem. Ya usah orang apa. Mun jarak kono ndor. Ada suan mas. Mending jaraknya ndor. Dulu temenmu yo. Ini nomor nyong. Kok langsung WA. Iya, apa tuh, Piro WA? iki piro? Bayarnya 5.000 kopinya. Tak kira. Gila. Dulu Madu, ini lho. madu judes tangi menon dijule nggo kobay ya. Pas goblok. Pas nih bola sedikit mas ya. Sawon. Saya Mbak. Ya. Goblok anjing. Wah, kok di kopi ngono. Lah, jadi pokok tekan iki anu bakal ini. Ini kan gue sedih koyo ada kayak gue. Ya jelas. Sumpah langsung pikirannya kelas kayak buta mikir mesti dia mau. Iya nyek, Cerdas. ini. Ngopi ora udit. Aduh, ana wae akib jam iki yo. Betul buka. Angel orangnya. Angel yo tanggal gua lah. Kan lokasi ngomong apa? Anjir ada Inggris. Ini angin Angel. Ini udah jajan nih. Jadi jojo penak apa ora. Penak itu. Romo orang yo ngomong di situ. Tapi kok apa tenan arep? Iya, yang otak. Laler tok wae. Laler. Dia jadi langsung meruru. Udut. Ngomongnya kentir mau kurang we. Ngono milih sindi. Ya iya lah. Bebas sih. Reke, mereka balik. Nah, mesti larang reke, orang rokok. Oh, sih. Nu pemain paling ini patah. Iki cocok kira ini kan itu. Karena ngomongan deh. Belar loyang gedem. Dia apa kas mending. Tapi keren. Iya, perkara pun. Nominal lo tak bayar siku iki lagi gedok. Ya ngarang-ngarang Bu. Nanti kurang bilang sampai. Kaki kan kudu disikir kok tak gowo lho. Bang kok ditinggal Dulu ditinggal. Aku mandro. Ya yang kudu seler di situ. Ya nyar karo ngomongi Kang Ae iki sing manu kaya orang penakan wis kerja suwe. Mandek ana apa-apa ngono ora mangkat. Bukan apa-apa yang nyari. Tapi temenan gue milik Iya, tinggal kopi di sini karo udut. Iya. Oh langsung bali dia. masalah kepengen Maksudnya orang Bali tinggal lapas mana, lapas mana proyek mana ini. Kemurah. Aku telepon bosor nu video call heui. punya tanda bosnya khawatir. Ya, masalah nu tengah-tengah sih. pekerjaan ini selama ngobrol. Ono nengana sih. Ini tapi rakyat gawa tinggi kudu ora ora. Tuang udut Pak nomor 4. Harus beres udut. Jadi masuk Nah, ya apa tuh duit akhir Yang rak rumah bayar rumah. Terus lah. Terus ya, Nyi. Ya, sumun dia kopi Kopi ya. betul untung nasi lagi. Jatuh mau kasih ngobrol dulu. Kan sabtu. Saya cok lawan kue nomor re. Ini kira-kira kowe lu kok mau ada pesawat deh ya orang betul. Ya, semuanya Ya, nah. Maning-maning. Sering-sering. Ya. Duit. Alhamdulillah. Iya. Gimana kita seneng ya kae. Kita ngopi dan udut. Iya. Seneng kayaknya ya. Kopi telu kuno. Napa? Dulu malah WA. Ngapi iki jujur tuh. Iki makasih dok ora. Oh iya, masuk kon makan bojol. Iya, wis langsung. Ya. Yo iya, tenang banget amper. Esok Kasih mau jeneng semangat kerja. tak tapi iya ya kita iya lah. Ya mau dinikmati bae mau nyatane rezekine. Kayak kuwi ya itu. Aku beli tentang nom buku. Wis menawan ini. Bukan esok Mangono. kayak wene jen. Meskipun beda undang aja. Ngedung yang waktu entah mending do nganti pati nganti sore nang kaya demboy. Itu selar ya. Lewe tinggal bagi. Goko. Iya lah. Temangin nyuruh terokek. Aku Mau tak mau dulu. Iya. Jaga ya, Iya. bisa kan Iya. turu ngasih kerja. Iya. Esok sampai esok
Sepun ge. Sampai kerasa balat no. Masa nyung Siapa? cisang kok ana Lah mau kulit kon parang dak. Oh iya otak parani kae ya. Lah parang kon ngene. Ora kan wis dheweane. Oh iya. Iya kalau dia ada aja pego kae apa kan bahasa basi. Iya. Iya. Sini sini. Nggak kenal. Ya. Nuwun. Yo. Turu, hari turu lah. Dan ngerti kan bunyinya pokoknya kayak pokoknya. Assalamualaikum. Mas ki sembung. Ya di sini guys, Dong apa sih? kenalan jadi. Kok dia senang lagi lagi. Ayo ngebelin